Gene karo wong dirubung semute gila. Oh, alah dene kaya ngono kok glelenge Raja Matut. Ana wong pindah mergo dirubung semut kok njur klepat. Tanpa tali wara rumangsane. Ayo, sapa lagi? Sapa lagi? Mumpung isih buka, ayo mumpung isih, ayo. 1000 entuk 3. Kene. Ayo sapa sing kira-kira mungsuh Bagong legane atiku ora bakal tak tinggal loncat. Wangsareja, Gus. Antarja kok Wangsareja. Iki kakange Gatotkaca iki anak welku Dara sing tuwa dhewe, mbarep anak sulung. Iya. Bagong kowe. Heeh, arep ngopo kowe? Arep nyembur, heeh. Semburan ora masalah. Ora ngerti kridane Bagong bengi iki jan lagi lakon tenan iki. Apa rumasamu tak anggap aku wong loro saudon telu saurupan? Gatotkacae gila karo aku. Sencaki mundur. Aku meng kowe, Jo. Wis. Jajo ya semen apa? Apa kowe ndek kekuatan sawangan, Ora mung iso ambles bumi, aku iso mabur. Delone ora percaya. Endi mabur? Iki mau. Aku nek mabur ora tau suwe kok, Jo. Sedelo wae cukup. Mabur suwe-suwe ragate akeh. Ya, mabur pancen lagi ora diudanani karo dewa. Sawangan, kowe ambles bumi, tak tututi ambles bumi. Iki delon. Endi? Ya ora mandi kabeh ta iki. Oh, bajigur iki. Metu ora omong-omong. Soale iki nek metu omong, aja mung meneng wae. Apa nyasmitani? Ngono. Dadi kene iki ngerti ora mung tiwas pamer ora. Aku sengit suwe-suwe kowe pamer suwe-suwe kowe gleleng. Sapa-sapa tok pameri, sapa-sapa tok glelengi aku wegah nek ngono iku. Ha iki piye iki ijek siji ae. Ora mlebu meneh. Ayo mlebu meneh. Wis rada sauntara kaya mlebu meneh kene yo. Cah sirahmu mutar kowe ora. Pansane maye jeneng ngomong. Apa itu? Dimas Antasena, Kang. Kok malah ngewangi Bagong. Dawuhe bapak pancen ngono. Mergo bapak paling dawuh karo aku, niate Semar ora bakal elek. Tur meneh Bagong nyilih wujuding pusaka telu mau pancen saka dawuhing bapakne ya kuwi kakekne Semar. Nek Kakang ngewangi karo Siwandarawati, monggo ora apa-apa. Arep gendak sika karo Bagong, aku wis diparingi kewajiban karo bapak supaya ngayomi karo Bagong. Nek aku ngayomi karo Bagong, sampeyan arep njotosi Bagong, tegese aku sing kudu mungsuh sampeyan. Sampeyan mungsuh aku. Yo gelut piye? Menang sapa? Sengengesan tak keplak sirahmu. Piye ditantang adine ora wani. Iki luwih enom lho. Luwih enom yo men. Rasa cerewet. Mundur. Rumahku kok mundur ki ngopo? Engko senene. Mundur kok maju ora. Ngono wae. Ya to, Gong? Heeh. Ya nek panjenengan gendak karo Bagong, mungsuhe dudu Bagong, ning Antasena nomor Bagong untuk kewajiban saka bapak kon ngayomi Bagong. Betul. Engkari wani apa ora? Oh, to. Bus. Ya wis pancen ngono pun Kakang ngalah Dimas. Ora ngalah wedi. Ngalah. Iya wedi wae. Pucet tak. Ketok ora ide pucet kok. Nek aku gelut karo wadiku, nek ana sing mati salah siji, nyawamu ijole. Kowe ya ora ngono. Iki kan masalahmu, masalah keluarga. Aku kan wong liya. Aku mung arep nyoba Antarja karo Antasena iki menang sapa. Mergo penonton semene iki lho ono sing ngerti gelut Antasena karo Antarja. Nggih to, Derek? Wah, edan malah diumumke iki piye to? Nggih, wani ora? Ora. Ngono malah jelas. Iki kan gak minggat. Us.
iki karo kakangku kok ngono to iki kok tas-tas to wis ping pindho lho kowe ngeplak aku wong tuwae nesu wae nesu tak jarah rayah ning kene wong loro kowe wis ya ora wis tindak riyo ya wis Dimas ngono aku manut karo Dimas Antasena ya malah Kakang Garukaca kandhanono mengko aku kowe karo aku karo Kakang Garukaca sowan ning Karang Kadempel arep ngopo ya Don lho bapakmu iki kudu duwe nom-noman kaya aku supaya gegayuhane kasembatan sing jagani sapa oh daftarke Linmas wis aku sing bakal ngayomi karo bapakmu oh nggih nggih pun ngomongke do mlumpuk do menyang tenggen kula ya wis Bagong ngono wae nggih wah alus iki ambes bumine iki blas rani wara Mas iki kok senengane nyuwara kasar kok iki oh tak totok lambemu lho wis kowe baliyo kowe atra ditakokke kula isih duwe kewajiban iki apa tumbak kala welang payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada pripun nek bapak nakokke piye senani bapak nek nganti kula ora nggawa pusaka nika tak kira bapakmu ki pancen niate apik buktinya mulya pusaka Ngamarta 3 lah kok do nututi karo kowe serius iya ngono aku noleh ana apa-apa noleh sik kok tak culuk matamu lho iya aku kasar ya suwe-suwe omong dipaido ngono kok mripat arep diculek ora udus weh lah kok nyoto lho iki ya kuwi pusaka Ngamarta sing dawa niki tumbak Kurwelang sing mingkup niku payung tunggul naga sing kaya layangmu wah iso nyanyi barang kowe iso wae wis iki wong edan nang ngapunten aku lho iso bales ya biasane refleks nek ro gareng niku sok balas-balasan ngonten niku soalé ora lah terus sing kaya gir becak niku wis kuwi senjata cakra iya wah jan kok malah papat kuwi katondo nek kelakuaning utawa tumindahing Siwa Ndorowati kuwi kleru mula pusakane trima uncat saka Kanjeng Gelunge terus gawanen oke kula gawa nggih ya mengko aku walat waton kuwi nyembah ping 3 ora kuwalat le nyekel nganggo tangan tengen ora tangan kiwa ki kotor namun kok iso basa Indonesia reget ora ngoten wes suwe kok kebablasan siji baleni mboten baleni 1 2 3 wis ngono tengen tengen ngegedhe aku somong tengen iki tengen iki tengen iki sik biasane ciduk iki piung ngono wes gawane ngono nggih nyuwun pamit nggih Ndara sing hati-hati wah jan genteyang niki ora apa-apa ngati-ati kono Gong pasrahke bapakmu nggih nggo aku nyusul kowe oh nggih ngestaken dawuh Duna wonten maring dawuh bareng gak sawang-sawang kadohan lah kok Bagong malah ndotong pusaka nyatanipun sanes niatipun Bagong namung pusaka ingkang bidal piyambak saking pagedhongan pusaka Koko Prabu ora dalah ora pati ndhugamana mbok menawa Kyai Semar nggunakake kekuatane supaya iso ambedha pusaka Ngamarta katelune lajeng kepareng paduka Arjuna wonten maring dawuh ora jeneng pun Kakang aja ira lan siadi nanging saka penemuku apa ora luwih becik lamun dicoba ditodi lair batine Kyai Semar pareng paduka kados pundi aku tak nanjihke marang Kayiwangan panjenengan Suraya suwang-suwang ulun Bathara Guru babakan perkara iki ora tak anggap enteng nanging tak anggap abot sabab yen to anti kasembatan gegayaning Kyai Semar kan urung mengko bakal ngembari marang kadewatan nah itu lho mengkaten ajeng menapa tindak paduka kula nderekaken tunggu ning sawetara ning kene wae Janaka
Mengko aku rasuwe bakal bali meneh ning papan kene. Sendika ngestaken dawuh kok ora ngomong sidam sekaring bawono langgeng. Kakang Radu, Kakang Resi Kanika Putra. Perkencong Warudaya. Pak pong bolong kali cedhe sapa sing gawe? Punawi ndi? Mila kayuwangan katingal wonten gara-gara menika mboten pangling kadisowanipun titah Pujangkara pun Kresna ing abiyantara ngersanipun ingkang rayipun Jatimurti Kakang. Alah. Nggih. Menika sawanipun Kresna abiyantara Paduka Pramesti Bathara Guru. Mila awon sael patrestu menika timbalan menapa wigatosipun dening Kresna ngabiyantara Din. Kakang Narada lenggah ingkang langkung sekeca kala nam ngestaken dawuh. Kresna padha kanthi harja saprapta kita Narayana menika pun tansah pinanganing kawidadan miring sambikala sawanipun ingkang wayahipun Kresna. Nama kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjo pukulun yaya luntompo. Akarya bombong tiasulun ora liwat pangestu wong tampanana. Kula pun dinggo jimat paripun dayana ning kasantosan. Boyono pigati apa dene jeneng kita ngabiyantara. Monggo tanpa tinimbalan Narayana. Malah menapa pukulun? Sowan kula manungsa paduka Hyang Adi pukulun menika namung badhe asung pekabaran bab apa? Pelamane iki dumados wonten ing jagat. Nalika semanten ingkang wayah sumandhaten negari Ngamarta nanging dumadakan mboten kanyana-nyana wonten sawanipun Panakawan Bagong ingkang diutus dening Kyai Semar nyana widhakaken utawi mbabar lampahan bilih samangke Semar badhe ambangun Pura Kencana. Apa nang kleru babagan Kakang Ismaya nggone bakal ambangun Pura Kencana. Nuwun sewu kulun. Mboten nampa kula badhe nglincipi cara bapak babar pisan mboten namung panggraitanipun ingkang manah Panarayana inggih pun Kresna. Pelamanipun Kyai Semar inggih mekaten menika kala wau inggih to menawi mangke mboten wonten menapa-menapa tegesipun mboten wonten ceceking raos Kyai Wolas Semar anggenipun badhe kepengin minggah derajatipun saking Panakawan anggayuh derajat ingkang langkung inggil langkung menawi anggenipun mbangun Pura Kencana menika kala wau tumunten badhe ngembari pangaos paduka menapa boten badhe angeling semi dhateng asmanipun kadewatan tuwin menapa boten nami badhe angasoraken dhateng derajatipun kadewatan bukulun Pandhita kang graya wangsit pindha kombang hangat saping tawang susu angin ngendi gone Mas Purnomo sidam karing bawono langgeng. Kakang Narada menawi Kresna sowan dhateng Kayiwangan munjuk atur babagan perkawis menika. Mangripi lho Dik, mangripi. Mesinipun Adi Guru langkung para bab pambekanipun Kakang Ismaya. Ternyatanipun menika tasih kula warga paduka piyambak mongko lutrumir nganti dumugi sakmangke. Kakang Semar anggenipun gesang wonten ing Madyapada menika mboten gadhahi niat ingkang awon dhateng sinten kemawon. Mula dipun aturaken dening Kresna menika kedadipun petang. Sampun ngantos duna dung kaping tembe wingkingipun di Adi Jatimurti. Inggih Kakang. Namung tumrap kula menapa dipun aturaken Kresna menika wonten leresipun. Wonten leresipun sebabipun Kakang Ismaya menika mboten wujuding dewa nanging sampun manjalma dados titah. Nadyan panjalmaning kadewatan nanging Semar menika menungso lumrah. Mila kedunungan ina lali salah apes kelawan mati. Menawi sanesipun monggo dipun dakwa kados mekaten. Nanging menawi Semar menika langka, anggenipun piyambakipun menika supe dhateng kawontenanipun. Semar menika mboten badhe kelampahan lali dhateng jejeripun. Mila bab menika sampun ngantos Paduka Adi Pramesti Bathara Guru tumunten grahita bilih Semar gadhahi niat ingkang boten sae. Saenipun dipriksa kemawon. Inggih Kakang Narada, mangke kula inggih badhe ndhawuhaken sewiji-wiji. Inggih kula semanggaken. Nanging ingkang bijaksana lho Dik, sampun ngantos panjenengan boten adil tumrap sinten kemawon.
Kresna kula wonten maring adhawuh banjur niat kita ingkang kaya mengkono mau darbe niat ingkang kepriye mara gage matur marang panjenengan ulun pulun menawi namung kula badan sapata anggenipun ngemutaken dhateng Semar menika mangke boten badhe nggadahi kegiatan menapa-menapa nanging menawi paduka Hyang Adi pulun ingkang jumangkah tuwin ambudi sarana supados sak mangke Semar menika kala wau nyabaraken ing dados gegayuhanipun kula kinten badhe kasembadan nanging lamun nulung yang bakal nyabarake karepaning Kakang Ismaya tan wurma iki mengko mesti bakal dadi daredak padha kadang kang kaya mengkono mbukak mboya bakal becik kedadiane Kresna lajeng parang paduka kita bakal ulun paringi wadyabala kita bakal ulun suwun paringi ngampil wujuding wadyabala ingkang keduga Girigudha lawan Semar nggone bakal bangun pura kencana mekaten pukulun ya lajeng sinten ing mengono dados rawang kula ngripun badhe nyabaraken gayanipun Semar Badranaya tunggu sawetara ulun nimbali sowaning permoni ya Bathari Durga Kresna permoni kula wonten timbaning adhawuh Hyang Adi pukulun wonten anggen paduka miji dhateng wiswanipun ingkang ngarayi pun mandya Bathari Durga kita aja enak-enak kapenak mesti wae akeh para berkasaan baju barat ingkang butuh pangan dina samengko nana inggih mekaten sabda paduka Kresna sowan Semar darbi gegayuhan bangun pura kencana monggo Kresna butuh ruang supaya bisa nyabarake karepaning Semar Badranaya lajeng marang paduka ketapna wadyabala ngombyong marang lakuning Kresna supaya Girigudha kabeh para kawula kang mapan ning Karang Kadempel malah kita ulun keparengake jarah rayah Karang Kadempel katobat katuraken genging maring enten pepindhan pukul lajeng sak mangke menawi dipun parengaken kula badhe sarembag lan nata Ndrawati ya mangsa Baraka Kresna wonten paring adhawuh pukulun ora susah mapan ning kayewangan ayo tak kanthi manjing repat kepanasan sawise kowe mudhun ana ing jagat ana ing Janaloka kepiye munggo iku pertikalmu aku mung kawi manut sing bakal ngetapake para wadyabala supaya Girigudha kananing kawo Karang Kadempel aja nganti Semar kasembadan bangun pura kencana suwawi pukulun kula dherekaken pukulun kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Narayana kula menika mboten badhe tumut-tumut perkawis menika nanging kula menika didapuk dadi kamituwaning kayewangan kula menika nggadahi kewajiban njejeke sing bengkong benerke sing luput ning pendak-pendak di Prawi Bathara Guru menika menawi nampi aturipun ing Raka Gusti Pangdal menika mboten nate dipun dahar cobi to lajeng kula menika mamang wonten kayangan menika tasih dipun agem minangka kami tuwa menapa mboten Kakang Rada menawi kula sampun matur inggih menawi Semar menika jalma wantah nadyan piyambakipun menika titising Kakang Ismaya nanging blegeripun titah lumrah inggih leres ingkang naminipun titah menika menawi nggadahi gegayuhan kedah wonten pacobanipun nawit menawi kanugrahan menika nyaketi pacoban menika ugi badhe andhatengi inggih menawi samangke Semar saged ngrampungi pacoban ingkang wujud nata Ndrawati tuwin para baju barat kula kinten Semar badhe kasembadanipun badhe ambangun pura kencana nanging menawi boten ateges wonten ceceking manahipun Kyai Semar anggenipun darbe gegayuhan sanesipun bangun pura kencana kados ingkang dipun aturaken Kresna menika kala wau Kakang dalah jebul kula mboten ngertos dhateng legetaning penggalih paduka Adi Pramesti Bathara Guru menawi tetala mekaten menika namung mujudaken satunggiling pacoban Kakang Rada kaleresan kepareng paduka monggo dipun titip priksa sinambi nganglang jagat monggo di kula dherekaken Indra wonten timbalan tunggunan kayiwangan ingsun nedya nganglang bawana nggih sembah kula ingkang dherekaken Jengkar Paduka Hyang Adi pukulun samangke sampun dumugi wonten ing jagat kepareng kula badhe cumadong dawuh pukulun Pandya Bathari Durga kula nyadong dawuh samangke sampun dumugi wonten ing Janaloka kepareng kula nyadong timbalanipun Paduka Hyang Adi pukulun wonten menapa batobat
bisa. Ing atase aku iki dadi dewa arang-arang ketemu Janaka bareng aku karo Janaka wae tobat. Lah kok dadi umum kabeh getihku ora jajal. Ora satriya bagus ora jamak kaya Janaka piye nganti bingung lho matrapake karo awakku dhewe. Kulon kula cumadung dawuh, Kresna, kula wonten dawuh. Aku wis paring pangandikan lawan jeneng para Kresna. Yen aku mung kawita tumumpat ketepake para Wadyabala dene sira mangsa Baranga nggone gawe karti sampeka. Piye supaya mengko Semar gagal nggone bakal bangun para Kencana nggih ngestaken dawuh maringaken. Kula namung nderek kersa paduka Hyang Adimpu kulon wis tak salahska kadohan. Mengko yen wis kowe budal marang Karang Kadempel aku tak ngetopake para baju barat budal marang Karang Kadempel Kresna nggih ngestaken dawuh paduka Hyang Adimpu kulon balani ngadhawuh. Dina samangka aku kelilan dening Iwang Pikulun Jatimurti supaya ngirigodha kelawan Semar Badranaya. Koko Prabu lajeng pareng paduka kados pundi? Yayi derek napa Kakang? Merga Iwang Jatimurti wis paring dawuh yen to Semar bakal nampa kanugrahan, cobane ya bakal cemepak nggih. Lah pun Kakang yen minangka dadi pacobane Kyai Semar Badranaya. Yen Semar bisa ngliwati pacoban mawa teges pantes entuk kanugrahan wujuding para Kencana nanging yen ora tegese Semar bakal duwe gegayuhan sing luwih saka nggone bangun para Kencana kepareng paduka mala coba yen mancen siap dilantip panggraitane tututana nata Ndrawati kula semanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Janaka wonten maring adhawuh yen to wujud kaya ngene tak kira kula warga Karang Kadempel ora ana ingkang padha ngerti lawan aku. Mula nggonku ngamuk ning Karang Kadempel samengko ora bakal kawanguran dening sapa wae. Mula yadya aja wujud kawujuding satriya Madukara salina wujud adhiku Cabagus Janaka. Kowe wujud Sardula. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Ingkang baku mboten kawanguran dening tiang-tiang Karang Kadempel. Hayo adhiku Cabagus. Dicaketi Karang Kadempel kanthi wujud Sardula kaya mengkono tak kira iso gegerake wong Karang Pradesan. Kanthi mengkono ora bakal padha jenjem uripe wong desa Karang Kadempel. Ngestaken dawuh. Budal dina iki bareng kalaupun Kakang Sewawi kula dherekaken Koko Prabu. Kaya wonten dawuh. Kabeh wae para bekas anjim setan priprayangan niru Banaspati ingkang kelebal kandak jangkrung wayu dijangkong warudaya. Wewe gidra lan sapiturute. Kresna wis budal marang ning Karang Kadempel. Wadyabala baju barat budalna. Kabeh ora tawi jimbaka siji kabeh. Kret lampe brungkat kimpul dawuhku ya Jaramaya. Susupana jiwane wong Karang Kadempel. Yen wis mbok susupi gawanan menang dandang mangore mbok siji dadi panganing para braju barat. Lah dalah. Restu bodho dawuh paduka Hyang Pandya Jura mangkatipun Wadyabala pincang menapa. Kadang sambung apa cara lintang mangkat dina iki nono ngestaken dawuh sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaramaya mriki ngestaken dawuh. Aku masa ya jam 2. Wes ora dadi ngopo.
namung derek anyeng kuyung anggenipun Tri Dusun sampun kepareng adani merti dusun ing kapandikan pun Bapak Hanung DPRD Kabupaten Bantul minangka dados Ketua Kabupaten Bantul matur sembah nuwun tanpa pepindhan utamanipun para warga saking Tri Dusun yang sampun pitados dhateng Petruk sak rombongan supados dalu menika nglipur penggalipun para lenggah nglipur penggalipun para panitia merti dusun ingkang sampun kawit kalih dinten kepengker ngawontenaken suka parisuka mboten wonten atur ingkang wajib aturaken ngersanipun Gusti kejawi namung mugi-mugi Gusti nampi saka sedaya pandongak saking panjenengan sedaya saengga paring berkah ingkang tumpuk matikel-tikel dhateng warga Tri Dusun menika Allahumma amin menika saged kula aturaken matur suwun enggo detik menika enggo jam menika tasih kathah ingkang tasih kepareng wungon boten nemuaken wonten ing laladan mriki nanging klebet ing mapan utawa wonten ing mirsani lumantar streaming ugi tasih kathah matur sembah nuwun tanpa pepindhan wah jan sing jeneng nyambut gawe menika menawi atine seneng ya jam menika ora kaya suwe le mlaku rikate ra jamak-jamak nek nyambut gawe menika atine susah mongko ora semangat gek tanpa pendukung babar blas wah jam menika rasane kaya suwi banget nek nyatanipun dalu menika ujug-ujug dumadakan tiba-tiba sampun tabuh kalih wah iki nek ora tak srempengke ngundang Kang Gareng karo Bagong ndak ora komanan tetembangan moko pamundutan sing urung iso tak aturake pirang-pirang wengen ngene iki wancine gara-gara mongko tembangane tak gawe slow iki sindene iki lek nyuwara ya terus do aleman mbok ya mesem merengut pedae apa pas tak ngeke dilalah panjalukku kami muni panjaluk kowe kok dadak anggo dienjep-enjepke panjalukku dik tetep ing janji ya betek-beteke men ketok ayu betek-beteke men padha ketok manis lan merak ati lambe iki nek ora diencas-encoske ndak men tanpa guna matur suwun ya mula ming tak gawe sedilo wae mengko ndak wektune saya merambat kurang prayoga nyuwun dipun dawuhaken cerbak mangke lajeng kula tak ngundang Kang Gareng karo Bagong meniso tembangan sing kepenak suka parisuka nglipur penggaling para lenggah neno nyuwun suwantenipun Mbak Wahyu Krisnawati yo Bagong mesti gawe rame adem hawane kok tengkenyit ayo sing semangat iki aku sing nang isor lampu 1000 watt wis tangane mulai krekes-krekes wis mulai donjong karo dhewe-dhewe kok kowe nang ning gregeten tak tok dlang tak tung terus nabo do sing enong tanpa dipitek wah anggere dekok nyawamu ijo awang kenang perunggu kok iso dekok wah ana le nabung ngawur rumangsane ora nganggo rasa wong kancane bantere ora jamak kok sing enong ya bantere ya ora apa-apa sing ngempul malah sok kurang ajar sikile tumpang ke kempul moko kuk ya titanono anggere ana kempulku sing dekok kowe pas turu tak jagur sirahmu mumpung sirahe kaya pencu kempul duk ngono karepmu ya ora apa-apa jeneng gamelan ku nyambut gawe kok ya ngayang wah derek mangayu bahagia ya Truk warga Tri Dusun ngendi wae Truk ndodokan Dung Dayak karo Josari wah Trirengga udu tekan Trirengga barang ora ayo kok ya isi kelingan ngawur ya kae nek ora dinganu Trirengga kono ya njur waton mengo
Ya mbok ade muji kersaning Gusti muga-muga kersaning para bapak-bapak sing kanu ning ndodokan kene iso dipun ditampa kersaning Gusti ngakarya jagat. Apa sing dikersake iso kasembadan, apa sing dikersake iso di ijabahi dening Gusti sing ngakarya jagat. Bener, Truk. Tetanduran iso tuwuh mati keltikel. Apa sing dikersake para bapak-bapak sing dadi bakul ya kulak murah adal larang. Heeh. Sing dadi pegawe mundak bayare. Heeh. Sing dadi guru ya pinter murid-muride, gurune ya iso di entuk apresiasi yang luar biasa. Ora mung apresiasi ning kejaba saka kuwi ya entuk bayar diundake. Ha iya. Sing apa jenenge dadi lurah pinaringana sabar ikhlas ngladeni piyai akeh ya. Sing dadi dukuh pinaringana sabar ikhlas ngrangkani wong sak pedukuhan. Bener. Ayo gong melu ndonga ora melu anggotae. Ayo. Sing dadi dokter kerep nyontek ning aja akeh wong lara. Oh. Anjuk nyontek sapa wis pokoke terserah sing penting ndongake. Sing buka tambal ban ana montor liwat jebluk bane. Oh aku jenenge kuwi mujake ning ngerkas-ngerkasake wong liya, men kabeh entuk rezeki. Ya iya, bener. Ngono ya. Iya. Sing nandur jagung ya jagunge tukul. Heeh. Sing akeh sing apik sing nandur tela ya telane gedhe-gedhe. Iya. Iso digawe apa-apa, iso digawe gaplek, iso digawe gethuk, iso digawe sawernane. Heeh. Triping tela ya ana. Iya. Mergo tanah kene iki paling apik nek ditanduri tela to. Ha iya. Ya, kabeh padha didongake kabeh. Sing wungon bengi iki sing nganti biar sesuk-esuk tak dongake akeh rezekine. Amin. Pinaringana panjang yuswa. Amin. Pinaringana rezeki ingkang tumpuk mati timbul. Amin. Sing mulih bar limbukan tamu-jamujake tambah anake. Lho. Ngawur ora. Arep ngopo adem-adem ki arep ngopo? Kegiatane apa coba tak takon. Ha iya ya bener ya Gong. Iya. Yo, kejaba saka kuwi sinambi omong-omongan ning aja lali, awak dhewe tetep kudu rengeng-rengeng to. Ha iya. Sinambi rengeng-rengeng. Arep nembang apa? Manut aku, manut kowe Kang Gareng sing tuwa. Kowe Kang Gareng sing tuwa bar nembang terus mati. Wus. Kantil mring mudar ora. Tuwa iki endi parane wong sing jeneng urip malam donya iki mung kari ngantri. Saka enom tekan tuwa, ora wis tuwa ngopo to golek dalan sing padhang. Mula nembang sak tutuk-tutukmu kena nggo sangu. Lho. Bagong iki omongane kok cekap-celekop to nyelekit nang ati ora. Ya ora aja to gagal semuane Bagong iki pancen kasar kaya ngono kuwi kok. Oke, Eko. Ya. Tak nembang terus. Aku arep nembang cara alusan ning njaluk pambiyantune sinden sing arang-arang nembang cara alusan. Oh iya. Arep nembang apa? Mijil ketoprak pelok barang. Ero pelok barang. Iya. Mijil ketoprak pelok sing nembang sapa? Tatin. Wah iya, ya kuwi arang-arang nembang mijil ketoprak. Ayo coba ora padiake. Ora meng ayu, ora meng Orisa urung dhewe, Truk. Nggo keri, Orisa keri. Nggo keri ya. Tandangan. Keri Orisa. Iya. Ati jajal klasik kaya ngapa? Ayo ibune sinden, bapakne blantik sapi, ayo wis. Suarane mesti apik. Yo, kaya ngapa? Nyuwargake wong tuwa nek pinter ora iso nyuwargake wong tuwa. Ha iya, pancen ya kudu ngono ya. Iya. Yo, kowe one kleru, pomo iki ana. Pomo iki dieling. Ya pomo dipomo, eling dieling. Baleni tak penerke kowe iki. Heeh. Pomo kaki. Ngono ta cakepane? Nggih. Ha iya pomo. Ora pomo. Pomo iki bong supet. Heeh. Nek pomo iki hati-hati. Ya, ana pamundutan lagu saka Maluku Tenggara
tasih nderek wungon. Pak Petruk teng mriki sampun jam 4:15. Weh. Maluku kono. Nyuwun gadhek glinding. Oh iya, saka Maluku adoh-adoh. Kyai Jawa sing nenggane kono iki dicaosi gadhek glirong iki ya kala-kala kon lereng mau wis muni. Wis egul mau mesake lho nganti merem-merem lho. Erno. Ayo nute angel banget soalé. Heeh, ora apa-apa, semangat. Sesuk genti Katno. Katno kon suluk sirna mau ya. Ora malah Katno dhewe sing sirna. Kok pipa banyu iso gawe kodeng entuk dening ledeng. Oh, ngono. Dadi piyai kene iki ya kudu berusaha. Ya nadyan golek banyu ki angel ning kudu iso gawe sono piye carane supaya banyu ki lancar. Carane gawe sumur bor. Wo. Dibor lemahe. Oh, engko iso mengairi sawah. Nek mengairi sawah terus apa tandurane bisa becik ngrembaka tekan sak tukul-tukule sesuk iso apik lan prayoga. Iya. Iya rek. Kuwi dalan dikandani malah cengengesan Petruk ki. Aku ngrungokke kok iya. Amarga nek tetanggaan ki kurang banyu kuwi ora becik. Iya. Ring kerontang banjir lahar itu pasti. Iya. Kuwi kaya cakepan lagu ya rek. Heeh. Terus iya trambil ya Gong. Trambil. Ora gawe-gawe iki ana sing saka Jakarta nyuwun please Mas Bagong aromanis. Kula kangen pengendange niku lho wajan. Oh iya ora apa. Heeh ya. Ayo kabeh iki ndek penggemar dhewe-dhewe kok. Iya. Saking senenge ngrungokke utawa nonton liwat streaming ya. Heeh, engko ana sing nyuwun aromanis kangen to kendangan cara Bali. Bombong, Pak, bombong. Ya coba, ya. Menak tenan to? Ya. Nek bengi-bengi ini pancen penake ya sing lagu-lagu kaya sik utawa tembang-tembang sing cara klasik. Ha iya. Ki mau pamundutan saka Maluku. Maluku Tenggara. Ya. Ada saka kono do kene do. Streaming nek ora diaturi ndak gelo penggali ya, Truk. Ha iya. Termasuk penggemar wayang. Ha iya. Ya kudu dipinangkani Gong. Men ngono. Heeh. Nyuwun apa mau? Gathuk, gadhe. Gadhe glinding. Ya, sing kepareng nyekar. Sing urung nembang kok meng kaya si Orisa. Ya sa. Gadhe glinding no. Ya. Kinupita sikil gajah. Begini ora iso kira. Gatik gini kok. Girongane sikil gajah nendang dasmu iki kok. Ya ora nesu nek Bagong ki ora adem. Wah, kuwi girongan menyura. Sikil gajah. Ayo, rasa sok ngono iki to sok. Aris apa? Aris iki pengen nyuwarake dadak ngetke aku. Waduh. Dadak nganggo senyum ngono kuwi. Kaya kepiye ngono rasane. Lah pripun to? Ya ora apa-apa aku iki. Aja sok mbeda aku to. Heeh. Yo boleh. Yo gak nyuara. Marah ra iso nyopir. Ora apa hubungane ra iso nyopir. Ya yahine iki ya penak banget dirasake ya, Gong. Gong. Gatik glinding ini yahine iki penak banget dirasake ya, Le. Per. Mbah. Lah wong dengongok kok ya iso turu lho. Bagong iki nek turu ki gandul gak, Truk? Oh to. Wah, jan ayo saking penake kok ya. Gugandreng ora tanggung jawab. Kesel sajake saka negara Ngamarta, kesel kaya ngopo iki kewajiban kudu dirampungke. Ha iya panjen tuman bae nek ora di. Wah! Apa tenan ya, Tru? Oh iya. Tembange apa iki mau? Banyu langit. Hus. Banyu langit dengkulmu mlotone uler kambang.
batik glinding. Wah jan nganyut-anyut banget jan temonjo tenan. Aku nek sing nembang Orisan iki terus rasane kaya mbayangke mlayu-mlayu ning gunung karo Orisan. Waduh. Kaya nggon sinetronnya lho, Tru. Terus ngiyup nang ngisor wit. Heeh. Terus ketiban. Wah, ndas. Bagongnya warna-warna wae lho karanganmu iki ora. Ya, bajutke ora turu lho. Ora wis saiki wis tak jidhek mataku. Areng awak dhewe ngonekke gending-gending tradisi sing klasik. Sing nyuwun ya akeh sing klasik. Wah, ya syukur iki ana meneh pamununan saka kula saking Semarang tebih-tebih sowan wonten ing Dodokan namung kepengin badhe mresani live. Oh iya. Pergelaran wayang menika kula Mbak Yune Mbak Nandra. Oh. Ayo dicaosi nggo Truk nyuwun apa? Kula nyuwun uler kambang. Waduh, kuwi klasik meneh. Walah ya aja terus muni klasik meneh klasik kok kaya apik dirungokke kok ya penak dirungokke terus aja ngawur terus ya. Heeh. Sengit aku nek kowe iki ngomong kaya ngono kuwi terus anggapmu sing apik-apik iki sing modern. Urung tentu sing klasik-klasik ya dirasake ya kepenak. Ya. Antil wae rek. Ah iya, rumangsane ora. Ayo dibacutke.